nek kene disuruh ngene maju. Yo. Apa? Ngene yo. Aku ki duwe rasa seneng mbok ditimbangi sithik wae. Jenenge wong tresna ora kena dipaksa. Ngene bae. Kowe rasa tresna karo aku, kowe anteng rasa obat, aku sing obat. Piye? Ya aku padake apa aku? Kowe rasa nggo tresna 2 menit le. Kowe iki kuwalet tekan seneng karo Mbak Yu. Lu Apa? aku tetep seneng karo kowe. Ora iso. Iki sinam sindiran ora iki. Ana. Ya, sepira beringane. Mene. Sampai. Yo. Nan. Gelem yo. Arek nyuwun apa to? Mesti senajan gendong ki wong begal wong rusak. Ning kanggo kowe tak sembadahi. Piye? Kowe seneng karo aku? Iya. Aku siji njaluk. Jaluk apa? Jaluk patimu. Ampun arwahku klebu nang kowe. Malah kesurupan ku jengkel-jengkel. Ora bisa gendong aku ora tresna karo kowe, mbok kowe iki romantis kok. Ora ono. Senajan iki wanita ayu-ayu akeh. Iki lho nang kene pirang-pirang. Sama iku ben bojoku. Ora gelem kok. Aku ya ora gelem. Wong ya hubungane ora gelem masa aku gelem. Luwih wong wis gelem. Weh. Iku digelem ngladeti. Engko digelem. Sik suarane kok entek ya. Mama. Ini ya. Mbak Yu cempluk laden ana ini Bu. Kaya tenang mendari sini menuntut lemper Kowe mbok rasa aneh-aneh ta, Kang? Ora iku. kaya lapis tak dilat Kowe iki mbok ya eleng karo aku ki Mbak Yu ngono. aku wong gendut ini lho Kaya mbok eleng iki mbok ya tresna karo liyane Mbak Yu ning ngono lho. anek ora ono liyane anane kene kowe Ana nek kowe gelem golek sapi wedoke. saya harus makan saya diputeri kendali Kowe iki eleng aku ki Mbak Yu kok. condong akan bangka Rasa maju-maju. Yes. Ano natin? Ler pindah dan tari ora samai. Bukan sing kepenak. Aku yo ora ngomong-ngomong main. Dadi bojoku kowe iki. Iya, saiki wis mantep. Mari-mari apa wingi bareng ombe. Biyen aku pancen. Terus Saiki apa salah? kok galon. Untuk galon ngono. Umpamane aku dadi bojomu ora aku ki anak-anak luwak. Kok iki kok padake lupa. Lah apa terwelu? Lho, bagus-bagus ya kok kaya. Kowe nek patutan karo aku, enggak kaya nom-nomane kaya manting gitu. Kae santen. Ini aku boleh juga kok. Ora apa aku daripada aku alumem mati tinimbang dadi bojomu. Kowe pengen mati? Heeh. Mati. Dadak kesukaan Lah aku iku. memang terus karo sliraimu kok. Ngene bae. Apa? Ora iki jawaban ana pitakon ora seneng ora apa ning rasane nesu-nesu. Jawaban iki. Apa?
aku tresno kowe apa kowe tresno aku milih Kuwi ra ana pilihane to gentor. pindane wong lara hati Bedengan atiku. Rungokno to kuping. Aku ki ora tresno. Aku tidak cinta. No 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 no. Jeblok. Apa? Gedene tresnaku bebasan. Tak rewangi pecahin dodo putahe rudra sak jemuk bawuk senyari bumi. Apa? Sak dumuk bathuk. Ayo. Kok muni bawuk? Sapa sing muni? Tumbak cucukan kowe. Kan padane aku budut kok piye? Aku muni bathuk malah kowe sing nyetrake. Apa? Aku ki ora bakal tresno karo sliramu. Sliramu. Slirai. Sliraimu. Sliramu. Sliraimu. Sliramu. Apa? Ramu. Sliramu. Sliraimu. Karepmu. Sliraimu. Elek banget. Aku mbak imu lho. Wilangan kecil, bilangan besar. Hati beri pisang, lalu dimakan. Enam, 36, diberi sudut iki boneka. Duwe nek wis andhep katesan duwe jenenge sing iso tata jarana. Lek gentone kocok. Roang malah 36. Nembang Nembang apa? men wis seneng Mah. mesti No. no way. No way. Wilangan kalih lan aku nek iso dadi bojomu kabeh lelakonmu semono bakal kabeh. Aku kepengin mukti bebarengan kan. Aku ki ora tresno karo kowe. Tresno kuwi ora kena dipaksa to. Ana nek lumrah. Apa? Waiting Kristen because fully. Apa? Bahasa Inggris. Waiting tresno jalaran saka kulino. Kowe yen wis kulino ngadepi aku, suwe-suwe mbok positif kowe bakal katesna karo aku. Seneng sing nang iso. Masalah aku ki arep ndonga aku apa diwajengin nang kono ana sirahe kok. Malah jan mati. Kaya nonton pagebluk kok bumi. Ya sorry mau rada putus. Piye? Gelem apa? Aku urung nesu lho yo. Terus ngapa nek kowe nesu? Aku nek nesu bae. Padahal sing iso nesu men kowe kok. Aku ora iso nesu. Oh yo, maksudnya aku nek nesu. Aku ora iso nesu ngono apa piye? Ya iso. Kok malah galak nih yo. Kok jadi lah galak yo. Lho ora. Ora. Ayo. Nemonano di
gawe lara srek jroning ati. Monggo gento iki nom-noman renggalek ora ana sowan. Lah kok mung kowe? Kowe ora ngerti. Kok mung kowe wong wadon nolak apa kang karepane gento? Jenenge wong kesenap pindah tetep ora tresna. Yen kowe ora gelem dina iki kok kowe sedulur kok ayu bakal taruh depan. Kowe wani karo aku. Wis ora idep. Tak kandhake bapakku lho. Kancane aja wanyu, aja wanyu. Romi Arso, pengatan ketoprak dan di